Yo ngene lho Cah, ya iki aku yo mung titip pesen terutama yo nuturi awakku dhewe karo bolo-bolo ya ta. Awak dhewe iku gak usah meksa wong liya, sapa wae kuwi meksa kudu sesuai karo apa sing awak dhewe karepno. Awak dhewe iku nak pengin dihormati wong, iku yo kudu iso menghormati wong. Awak dhewe nak pengen istilah diajeni wong ya kudu iso ngajeni wong. Ngono Qur'ane wis jelas wa idza khuyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha radduha. Awakem kuwi nalikane dihormati wong, awakem nalika istilahe dihormati lah. Awakem kudu iso bales ya kudu iso menghormati kanthi penghormatan sing luwih apik. Lah dene ra iso menghormati karo sing luwih apik ya dihormati sing sepadan wae. Ya kasarane omong nek awakmu mertamu omahe wong kok disuguhi kopi ya besok sak waya-waya nak awakmu kuwi ditamoni wong ya nek iso suguhi kopi susu utawa nek ora iso ya sing sepadan ya padha suguhi kopine. Utawa maneh nek umpama awakmu kasarane direndahno wong, diremehno wong gak usah pusing, gak usah ngeluh. Bene wong kuwi ngrendahno awak dhewe sak rendah-rendahe bene wong iku gak iso ngrendah awak dhewe maneh. Aja sampe awak dhewe direndahno wong terus awak dhewe malah down, aja sampe. Wong semakin dhuwur wit iku anggine semakin kenceng. Semakin dhuwur semakin kenceng neh. Mulane cara kasaran ngene lho. Lah ya wong kekuranganku wae diperhatekno apa meneh kelebihanku wis ngono wae. Ya cara munggo basa kasare sing bagian nyatet amalku kuwi mung cukup malaikat raqib atid ya. Sing nyatet amalku kuwi mung cukup malaikat raqib atid. Lah sing bagian takok aku kuwi cukup malaikat mungkar karo nakir. Lah sing bagian mutusi kuwi apik ora nek kuwi mung Gusti Allah. Dadi wis ora usah ngurusi jengkerane wong, badhe jengker kuwi ndak masalah. Wong alaisallahu bi ahkamil hakimin. Ya. Hukum sing paling bijaksana iku hukume Gusti Allah. Gak enek sing hukum sing ngono ora enek pokoke.